Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Hidungnya kok tetep aja tuh kamu itu. Siapa? Incas. Incas. Ses. Nah, ngono. Yo, Mas, sepati Mas. Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane? Nada pas untumu suwek. Lho padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Delok ta Mas sak pira ta? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok. Lah niki lho pas. Tak tuwapuk. Kuwi nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sak mene lho. Jaran. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane jaran. Alah apik. Cangkeme Mas apik. Enduk. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Jaranan rasa. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Lah iya. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ya. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Rong atus jeblokne dia. Nah iya, kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Sok malam minggu batal. Ngapal aku kelas. ora. Pomo mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember ya ning 3 lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon Pak ya. Cek rencana. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Loro Lorone sapa? Desember 17. iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya ya. yang ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksudnya ra kuwi. Lah Kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Ya Hidungnya kok tetep aja tuh kamu itu Roma. Kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Ya. Kowe kan pacarku. Heeh. Ning bergendak kira gini. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Yo. Plaktor nggo nerak dasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini loh. Lah yo Karo karep. maneh ngono. Ya, instrumen Mas, koyok film rumah zaman film. Kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang cek. Oh. Sutradarane. Sik to, instrumennya roga. Tararara, tarat, taratara, tarat, taratara, tarat. Indro. Kok malah kaya Oh deka. dudu. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada. Ada.
Rumah ada. Tanah di mana-mana. Oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu cukup sama aku aku terlanjur saja. cinta sama Roma. Jangan. Paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an? Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini tuh. Kuwi kok cerok tenan. 200 kelangan ndas. Angger truk lo gawe klarifikasi. Aku rene numpaki nopamu le nggawa siaga. Mbok iso malah nggawa sing anu leh bendul. Ngomongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. awas itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo duduk romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar, jaran. Rumahnya moro. Toplak. Awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak. Tidak. Roma. Hei. Iso malah Lah dijaluki apa ditutup lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya. Oh, kok kena trafo malah. Wong trapo karek nempol. Ani. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani. Kamu jangan berkata seperti tukun, Roma tukun. Ani. Jangan. No. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Dancok tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak dok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono nek wali liwat, wali wis liwat mang. wali di. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku gak suka. aku juga gak suka. Wong aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata kepala. Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon marin demen apa tadi? Anu. Kok kaya gak asing ta aku? Iki anu. Kowe tau ora hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. Anu ayam bakar wiwin. Pas berutu mangan. Ani, Oh, kuwi ora butru ayam, Met. nyapa? Ya butrune dhewe ya. Walah layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya pas betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Ini bakul padha. kacang yang nang kono rono. Aku iki ngematno. Ngematno ya apa? Mbak iki dedak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok seperti ngepang lho. Kancamu jelek lo Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Ani. Ngono kaplok Roma ngono kuwi Nyanyikan. kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Sayang, ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku carry.
ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. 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 Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono lho. Apa sih ki angger metu, Dek? Wong tepuk aja nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dhek gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku meh ditapuk gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae make cacah kae. Walah. Ati cinta. Wis aku lek. Ya memah. Aman wis. Kenapa mbok Oh, sumpel iki? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi sakit encere pikiranmu. Ya. Terus Akhire sakit kenceren akhire metune teko kuping karo irung. walah kuwi beningan to, Met. Oh, ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya rusak kok ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki. Eh? Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki ya.